Mbak Ki mikir iki, Dik. Halo semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, jane semangat ora to, Mas? Sing banter maneh ya, sitok engkas sampe sing banter ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, I love you warga Kediri. Bagus manis-manis. Mas, enak dipanasi apa enak diudani? Panasi aja udan. Ojo. Ayah jare penak diudani lho ya. Ojo udane wis saiki penak dipanasi. Mosok udan terus ngecepet. Yo yo aja panas yo aja udan. Wis dirata-rata aja. Ya. Wah luar biasa sekali ya ya. Di siang hari ini Mayang Korong menghadirkan yaitu artis yang Lito Bodi. Maksudnya Lito Bodi piye to? Silite gatel kok ben wedi. Iya enak-enak. Kadang aku yang kaget dolan nang pantai. Jaman kelingan Mas, ayah cilik aneh kae lo ya. Heeh. Sampe kan dolan ning gone suket-suket to. Heeh. Sampe kan anu to Lito Bodi. Persis kayak Mayang Koro Lito Bodi. Ayo dek, disapa dek, fans-fans apa dek? Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Loh, ini bukan fansku ya, tapi ini fansnya Mayang Koro, Rizna, dan Mbak Lala, Widi. Loh, yang lagi mimplah-mimplah gitu lah ya. Ini ngundang Mbak Lala lagi, ini satu tahun yang lalu ya, bisa. Maksudnya? Oh, kayak antri. Bulan Oktober ya, Mbak Lala ya? Tapi ya, tau. Lek, ngundang aku ini sama yang lain. Sama yang lain. Lah anake dhewe. Ana ora usah ditelepon. Aku ki lek Mayang Koro tancep kayon ki mesti aku wis teko dhewe. Teko dhewe. Nggih, ini saya mengucapkan terima kasih juga buat Bapak Tenrata. Bapak sapa? Bapak Tenrat. Bapak Tenrata. Kleru. Bapak Tenrata. Bapak Tentara. Bapak Tentara. Pakai baju hijau yang sudah mengizinkan Mayang Koro main di lapangan Komaril ya. Apa? Lapangan Komaril. Itu perune bro. Lapangan Koramil. Ko? Kau RA MMMil hamil tuh loh. Gak bisa cari. Dia pokoknya lapangan Koramil ya. Koramil. Wah luar biasa hari ini. Iki dikei sing alus apa sing kasar Mas eh? Sing kasar ya. Tapi gelem joget to? Pengen joget to? Pasukan joget bergoyang lho ya. Iya, lagunya apa Mas? Oh, Tali Kopang. Oh, ndak iso. Kurung. Gulung-gulungan. Iki Mas, jreng ngono, jreng. Ha ha, nadane ha. Nadane sing dhuwur, Mas. Suarane jenengan kok iso apa enak empuk merdu cek suarane tok. Terus cek suarane tok. Heeh. Terus kok ya kan enak kok. Yo lain-lainnya oh, tok. Ada sing empuk iki. Lah iya tok lain-lainnya termasuk gelungan kuwi. Gelungane empuk ada ya atus.
delok kahanan. Piye, Dik? Dikai opo neh? Dikai dhuwit ning wong. Oh iya ya. Ditagi. Iki saya kate sing mbok 100 kek sampean kabeh. Lho, oleh. Iki penake piye? Iki separo iding opo? Cek ya. Jenengan ngertos kula sinten? Niken. Niken. Heeh. Niken niku kabisane napa? Nyindir nyanyi nembang sembarang apa iso? Apa iso? Oh. Niken niku anake sinten? Anake sing ibuke apa sing anu sing ayahe? Lha kula mau wawancara jenengan anake sinten? Anake Ayah Soleh. Anake Ayah Soleh. Lek anake Ayah Soleh berarti kan Ayah Soleh kudu nyangoni anake. Oh. Lek iki mau duit saweran dhewe nyangoni dhewe. Ayo ndi? Iya, tapi malah min. Lha nek anake dhewe ngono kok ya tak bekat ta men dadi ayahmu lho. Eh, cedok. Oh, wis. Ma, gak usah ma, blokir ma, nomere ma. Wong buri bener iki, dhek ana usah. Piye piye piye. Ngono sae misuli aku berarti wo ya. Wis, ayo dan dipari kita dibur wargane nek dang cepet. Sing kuwi nak.